Kang sun paringake marang sira saeti la azidanakum yekti sun tambahi walain kawartum sapa sing ora gelem nyukuri kanikmatan kang sun paringake marang sira aku njaluk lawase pelok sik kena. Tak aturi jumeneng Bu Dewi Kurniawati kelan Mbak Retno Congpe. Oh ngono. Lagune apa? Cara Banyuwangen. Oh. Loro sesigar. Ya. Ning digarap gamelan Bali utawa gamelan Pulo Dewata. Oh iya, heeh. Di aransemen ya, heeh, iringane di aransemen. Ya. Jaturi jumeneng no. Ya, loro sesigar. Oh, ngono aku tak mrono. Oh, ngono ya. Ganti tata sik kendange cara Banyuwangen, heeh. Kendang iki dobel-dobel jaipongan ya ana. Banyuwangen ya ana, Jawa Timuran ya ana, sing mabuk ya pangka wong siji. Ya. Ya apa-apa iso kono. Ya. Oh iya coba men krungu aku lagu garap cara gamelan Bali lagune Banyuwangen di aransemen gamelan Bali. Kuwi sing nulis aransemene sing ngasta kendang Mas dosen Sri Eko Widodo SSN MSN. Ya. Monggo para kanca pun aturaken keloro sesigar. Yuk, dados.
Wijolaras Indonesia ngabian nara komplit sowan ana ing adate setiap tahun mah ya. Tur dasare bulurah pagiran ya lan warga masyarakat ya wis sajiwa kelawan awake dhewe uga kanca-kanca Wijolaras Indonesia. Oh ngono mula pengalami cak sindene sak peralatan ya kabeh nyuwun saka ing Surakarta ya sak wujud-wujude digawake kabeh ya Pak. Oh ngono mergo rene kuwi sak aturke bolak-balik beda karo ning nggon liyane. Oh ngono ya ya kita gawane peralatan ya saka Solo. Oh ngono gamelan wayang kepara iki wayange ya tak gawane wayang sing anyar. Oh sing ora lumrah diduweni karo dalang-dalang liyane. Oh ngono iki simpingan Ramayana. Mula bagian tengen iki mangat kabeh utawa mrongos kabeh. Oh ngono iki dadi wayang iki aku wis matur karo njae Pak Haji Giran, Pak niki wayang kula enggal. Oh ngono tak suwanke tak suwunke berkah lawan para warga masyarakat wonten ing Kayen Lor. Oh ngono dadi arang-arang dalang duwe kaya ngono kuwi. Oh arang-arang no ngal pesen saiki pirang taun kaya ngono kuwi. Oh ngono ya ya pokoke yang terbaik sing tak sowanke ana ing Kayen Lor. Oh ngono mergo masyarakat ana kene lan perangkating desa uga para pinisepuh adi sepuh uga lembaga desa klebu bulurah karo Pak Haji Giran wis manjing dudu wong liya ning manjing dadi kaya dene sedulur. Oh ngono wah iya iya ya pancen ya kaya ngono. Kula spesial anggere sowan rene iki mendhi kanca-kanca Wijolaras Indonesia ya komplit temenanan. Oh ngono iya iya ya ngeki kanggo srana nglipur para warga masyarakat. Sing sepisanan aja lali syukur no. Oh syukur syukur marang korbane Gusti kang karya jagat sing wis keparengake panjenengane maringke berkah kenikmatan marang umat sak jagat utamane para warga ana ing Kayen Lor. Oh ngono ana tembunge agama sak sapa gelem nyukuri kanikmatan kang sun paringake marang sira saeti la azidanakum yekti sun tambahi wala ing kawartum sapa sing ora gelem nyukuri kanikmatan kang sun paringake marang sira sekti siksaku yang amat pedih akan menimpa padamu wahai menungso sing ora gelem syukur. Oh ngono ya kulo patokane paugerane kaya ngono kuwi no. Oh iya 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 syukur kuwi penting ya. Syukur kuwi penting lah. Adicara bersih desa lan pengetan PHBN sing digelar dening para
Marga masyarakat ana ing Kayen Lor iki mujudake rasa syukur miras pantes kanggo nyambung silaturahmi. Oh, ngono ah. Nyambung silaturahmi. Padha melek bebarengan, tirakat bebarengan. Oh, iya iya iya. Heeh. Ning kene iki nonton wayang kaya ngene wis ora ana bedane agama apa wae dadi siji no. Ya, sing Islam ya ana, Kristen ya ana, Katolik ya ana, Hindu ya ana, Buddha ya ana. Dadi siji nonton wayang iki sing diarani nglestarekake kelawan budaya. Wis ora beda-bedane agamane apa, kapercayane apa, menjadi satu. Oh, ngono. Kanggo sono murid-murid budaya lan nirakati desane saengga donga bebarengan. Muga-muga Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan Yang Maha Esa paring berkah lawan para warga masyarakat ning Kayen Lor saengga Kayen Lor dadi desa ingkang badatun thayyibun warapun kopur gemaripah lo jinawi Kerto Tata Raharja murah sandang satu mangan adoh saka bencana alam digampangke lek golek rezeki dawa umure sehat awake anak-anake soleh lan solehah selamat donyane selamat akhirat Allahumma ya rabbal alamin pancen kaya ngono ya sing disuwun adicara kaya ngene iki kanggo srana meningkatkan ya toh saling apa jenenge toleransi beragama. Oh ngono ya ngesake dawuh lan kanggo srana tetep gondeli lawan gotong royong. Oh ngono ya sing sebanjure saling mengingatkan dalam hal kebaikan. Oh ngono ya pancen sing disuwun kaya ngono. Intine sing ngaturke iki mau dawuh saka panjenengane Bapak Haji Sugiran minangka dadi pini sepuh ana ing desa Kayen Lor. Siapa yang tidak tahu bahwasanya beliau iki wis minangka dadi sesepuhing para warga ana ing Kayen Lor. Ngasta kepala desa ya 2 periode 8 tahun 2 kali. Heeh. Kaya ngono. 2 tahun dibacoki kalawan penjane Bu Giran. Oh ya iya wis 3 periode orang kleru. Oh tujune untuk tambahan 2 tahun. Oh ya kesake dawuh. Kaya ngono kuwi lho nek masyarakat orang percaya kawan penjane Pak Giran kawan penjane Bu Giran ya tangeh bisane ngasta pucuk pimpinan ana ing desa Kayen Lor. Wah, ya. Iki kena nggih contoh kena nggih tulodo. Pancen ya kaya ngono dadi panjane Pak Haji Giran wis pirsa ngitung lho, ngitung. Awake dhewe sowan rene iki wis ping pira ngitung. Iki mung sore aku didhawuhi jebule awake dhewe ning Kayen Lor tok kene iki wis ping 20 lho. Wah, ping 20 ya. Iya. Malah kowe wis lali ping pira? Aku nanti wis lali dengan Pak Haji Giran nyateti. Anu Dek Kako sampean mriki niku pun ping 20. Mongko nek agate dalang-dalang dhisik kuwi anggere wis genep ping 9 tanpa let ping 10 gratis. Kuwi dhisik. Oh ya kadang iki mau aku delekne karo penjane Pak Haji Giran. Wis muga-muga disekseni kaki danyang nai janyang ingkang lenggah wonten ing Kayen Lor. Suk anggere nanggap aku tanpa let wis genep ping 100. Apa lagi? Umurmu ngantek pira? Ya kok menawa dawa umure wong dijaluki dawa umure sehat awake kono. Ya. Nek mrene iki wis ora nganggo hitungan dhuwit no. Nek pancen kurang aku muni njaluk kalau njenengan Pak Haji Giran pun mboten saged ngedum Haji mang tambahi. Oh, heeh. Ya. Panjenengane mesti pirsa bahwasanya rombongan sakmene kae iki enek lek wong 50. Oh, ngono ya. Ya, kita ya entuk salam saka langganane awake dhewe. Kelurahan Banjarjo. Ngono. Ya, kesem kuwi ya langganan. Pokoke kene iki yang diistimewakan loro siji Kayen Lor, sing angka 2 Ngesong Banjarjo. Oh, heeh. Ya. Mergo aku nutupne naluri sejarah. Sejarahe menjane Bapak Haji Supron Suwondo. Oh, ngono. Pancen sengaja aku biyen ditandur wit enom nganti sak yahene. Oh,
sak mundure penjarane Bapak Haji Sukron Suwondo awake dhewe sing maju. Oh ngono ya iya. Ora pedhot pas sedulurane kelawan para warga ana ing kayen lara kelemahan. Heeh, pancen ya kaya ngono no. Ya. Ngaturke tetembangan luwih dhisik sadurunge ana bintang tamune. Oh, ngono ana ya. Ana. Lagune apa? Gandeng iki acarane loro. Apa? Acarane ya kuwi bersih desa uga. PHBN walaupun wis telat ning sasi September ora apa-apa iman akmalu biniat kabeh kuwi gumantung karo niate. Oh ngono ya ngaturke lagu sing apa jenenge kuwi pelok barang Mas. Oh pelok barang ngono lagu kanggo bersih desa dibajeke kanggo pitulasan. Oh gugur gunung dibajeke 17 Agustus. Wah ya ngestoke dawuh. Diaturke lawan para sutresna budaya sing pareng rawuh. Wah sing rawuh ya pirang-pirang temenanan. Sing rawuh pirang-pirang ya sumben insyaallah ya entuk dawuh meneh saka panjenengane Bapak Haji Giran. November ora kleru ana padangan kayen kidul. Oh ngono ya. Ki mau yo kene yo ngrejekeni wong Kediri ki mau aku pas macak ki nek wong telepon. Wah, jan kayen lor ki ngrejekeni awake dhewe. Oh ngono telepon karo aku, Pak Kangko saka ngendi? Nek tak delese mundak kleru. Oh ngono. Saka Lurah Kebon Duren. Oh, Kebon Duren. Tarokan Kediri. Oh iya. Telepon lawan aku Mas Kangko, oke datang Bonduren. Oh ngono masyarakat mriki nek badhe mirsani monggo tanggale piro? Tanggale 22 Oktober ora, Desember ora, 22 Agustus 2026. Oh jekso saking golek malam minggu gen ora gedhisikan wong kok. Oh ngono aku mung telepon Pak Lurah Bonduren ya. Dicatet Mas Kangko, nggih, siap. Aku ngono, iya. Malam minggu nek nggon apa jenenge kuwi Agustus iki mriki oke sing do nggo rebutan kono. Oh, ngono. Ya. Ya kesake dawuh. Nah, yuk. Monggo buka saka Bonang. Oh, saka Bonang. Yuk gugur gunung. Lanjut 17 Agustus. Dadah. Thank you.
Ucapan terima kasih kanggo ketua panitia menjadi Bopo Sudatama Satria. Oh, menuga datang kantun Ibu Kepala Desa wonten ing Kayen Lor ya Ibu Evi Kartika. Uga datang kantun tamu undangan mbok menawa wis kepareng rawuh Pak Camat Joko Pelemahan ya Puspika Kecamatan Pelemahan, Pak Kapolsek Pandan Ramil uga mau menawa rawuh kepala desa sekecamatan Pelemahan uga datang kantun lembaga desa Kayen Lor lan seluruh warga masyarakat. Oh ngono ya sing bengi iki wis kepareng rawuh. Oh ngono ya sugeng hamil sani ya Mas, sugeng hamil sani tumang sedaya pamirsa. Oh iki pancen menjadi Pak Haji Giran Samantara dina kepungkur WA lawan aku nyuwun takon sing sore perang Dek Kangko. Oh ngono oh ngono ya mau mula lakone Aji Pancasunya. Oh ya lakone iki telu didadekke sawengi no. Oh ngono ya oh bedah lupa polok terus kan dosa muka gugur. Oh ya ya muka-muka waktune nyandak. Oh ngono ya ngesoke dawuh untuk informasi. Oh ngono iki bengi ana Mas Joklitik karo Joklutuk. Oh setiap tahun kuwi lawake ning kene mesti ganti ya, mesti ganti. Ning dalange ora bakal ganti. Oh ngono wis mendarah bedaging kok. Dadi masyarakat Kayen Lor iki ora gelem ganti, dalange kudu tetep kowe. Iya lho, mbok nganti kapan to? Iki dalange panggah awake dhewe. Mergo kowe apik ora, mergo saged aku bergas ora, sebabe murah ning kene iki. Dadi oh ngono oh iya. Yes, kanggo sono bektine awake dhewe karo panjenengane Bapak Haji Giran. Bapak Haji Giran ki kenal karo aku ki ket jaman aku isih cilik dhisik. Apa ya? Ya, ndereke bapak rene. Ning luar biasane Pak Haji Giran ki nuwun sewu awet enom. Kan dhisik wis ngono kuwi mergo olahragane kejamin kok, Nduk. Oh, ngono pikirane utawa penggalihe ya tentrem ora mikir abot. Oh, ngono lho kan dhisik nganti sayaene aku penthuk karo Pak Haji Giran ku blas ora enek perubahane langgah ngono kuwi kok. Ya yo Mas Joklitik karo Joklutuk ya musike esem lan guyumu Mas. Oh ngerasik ya ngerasik ya begitu juga digiarke langsung lewat streaming YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Oh ngono udakara meh 2000 bisa penontonnya urung sing ning TikTok dalang Kangko urung sing ning nggon kowe lah iki jan nganti kaya
Oh ngono. Apa jenenge pemburu konten dan pemburu dolar. Oh ngono. Selamat bekerja. Muga-muga do entuk dolar sing akeh. Oh ngono. Amin. Sing dodo yo akeh. Apa ora sing enek cita-cita tuku permen jahe iki mau. Wis tuku. Oh, tukunen ngono mesane. Mesane apa pe? Permen jahe 2000 nek muni buanter ke jone. Kula ramah tukoni pangkah opo ngabah lho. Oh, ngono. Ya. Ngono. Yuk, esem lan guyemu mangga, Mas Coro. Yuk. Oh